Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Fahadha rajulun sihabuhu kulluha fid dunya fad dunya jannatuhu idil jannah ibaratun anil buk'ah al jami'ah li jami'il mahab. Fahadha utaikilah man rajulun iku wong lanang. Wong lanang opo gak ketolot tulisane mem takak ya. Mahabu kulluha fid dunya ngautai kesenengan-kesenengane rajul kulluha sekabai mahabu fid dunya iku ing dalam dunya. Nek kapan ono menungso sing kesenengane kabeh wis disokno ono ing alam dunya. Dunia hanya mencari kesenangan, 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 hiburan, hiburan, hiburan. Fat dunia utai dunia iku jannatuhu suwargane rajul. Nek ngono suwargane ya dunia iku. Iri jannatu krono utawi suwargo. Ibarat niku tetembung. Anil bukati songko panggonan ya tanah panggonan al jami akan ngumpulaken li jami ilmahabi marang sekabe barang-barang kang den senengi. Suwarga itu kan sindiran panggonan kumpulan macam-macam kesenangan-kesenangan. Lah nek kesenengane wis nok donya, nok donya mek ngurusi seneng-seneng lali nek nok donya iki ujian. Ya donya iku suwargane, begitulah jare Kanjeng Nabi. Lah nok akhirat ya karek melarate. Wong gak gelem nandur bibite wis dipangan, dipangan, dipangan. Akibate ya gak panen. Khurujun minal jannah famautuhu tai mati ne rajul khurujun metu minal jannati sanga swarga. Dheweke mati berarti dheweke keluar dari surga. Kaya apa wong swargane donya, kesenengane donya. Bareng mati ya metu teko swarga. Kula rata-rata menungso sing uripe hanya ngurusi kesenangan, kesenangan, kesenangan. Wahai lulatun bainahu wa bainawat bainahu antara ngaling-ngalingi bainahu antarani rajul wa bainamalan antarani barang yastahi kang seneng sapa rajul ing ma. Tapi dengan mati dheweke dipisahno dari apa sing disenengi. Omahe apik. Kebu sapine tegal sawahe sak pirang-pirang. Lah kok ditinggal semuanya gak ono sing digowo. Berarti kesenengane diputus hilang sama sekali karek melarati besok nang akhirate. Kula contone wong sing uripe ngurusi seneng, seneng, seneng. Gak ono titike seneng gak kira digowo. Ya nek sek nom sek pantes ngurusi seneng-seneng kadang wis tuwek. Mati kurang rong dino mesti ngurusi seneng-seneng ayo kono sampai kapan.
tetune. Walayah fala nora samar halu manopo tinggai wong yuhalu kang den aling-alingi apa bainahu antarane man wa baina malan antarane barang yastahi kang kepingin sapa mandi ing maake banget wis saiki wong sing umpal lumpul gak karuan direwangi korupsi korupsi nyolongan dong-donge dong baris ngumpul dadaan mati rasa non ya karek siksane iku tunggunen kapan tekane itu ngelundasi wong ngono mau iki karene wong sing gak patek iso nggunakno akal e gak gelem noleh ngiwo noleh nengen ndelok kedadian sing wis terjadi kaya apa ceritane wong sugih-sugih biyen wis mati kabeh lan kabeh gak ana sing digowo faida lam yakun nalikane ora ana lahu keduwe man mahbub napa barang kang den senengi siwa Allah sakliyane Allah taala wa siwa zikri lan sakliyane zikir marang Allah wa ma'rifati lan ma'rifat marang Allah wal fikran mikir-mikir fihi marang Allah siji karo wong uripe hanya zikir marang Allah rinowong ibadah krono Allah saanane donya bronone digunakno kanggo jariah-jariah krono Allah sampai dia dadi wong sing cinta Gusti Allah bareng mati ya padha karo bocah pondok duwe pacar no omah sing dicintai angen-angen rinowongi sampai ngaji gak eling ngajine bareng prei waduh mulai lincak-lincak nok gak karo nok dalan ape petuk pacarku ape petuk pacarku lah begitu semunoga wong sing ape kelakuane nek mati berarti ape sowan Gusti Allah senengi setengah mati lan anggapane wat dunia utai dunyo wa'ala ikwalan piro-piro gangguan-gangguan dunyo iku syakhilatun iku ngaling-ngalingi lahu maring man anil mahbubi sanga Gusti Allah kang dicintai dheweke nganggep donya kabeh iki apa penghalang iki aku gak iso petuk Gusti Allah gara-gara sembulet urusan donya gak iso petuk pacare nek omah sembulet ngurusi sekolahe ngurusi pendidikane padha karo begitulah gampange fa dunya utawa donya idzan nalikane kaya mengkono syaghilatun nek donya sebagai penghalang si jenuh iku tahanane man buine man dadi urip nek donya kaya nek njero tahanan kaya nek njero buen kapan yo metune kapan yo metune nek donya kok kapan yo gak nang mati kapan yo gak nang mati kok suwe temen mati kita kane iku lane wong wis cinta Gusti Allah begitulah modele li annasi jina karna sakne tahanan ibaratun uta tembung anil bukati sanga tanah almani akan ngalang-alangi lil mahbus maring wong kang ditahan anil istirwah sanga seneng-seneng ilama habi maring kang den senenge almahbus moko tahanan iku kanggone wong sing ditahan pokoke penghalang gak petuk keluargane gak petuk kebu sapine mergo gek dihukum nok tahanan semono sampean saiki gek ditahan ditahan nok ndi ditahan nok donya saya gak iso petuk malaikat, gak iso petuk swarga, gak petuk Gusti Allah. Lah sampean kerasan iki ya mbuh manya kadung kerasan. Fa mautu utai matine man. Utai matine man kudumun. Iku berarti sowan alamah bubi ing atase kekasih man. Dadi wong sing wis seneng Gusti Allah dadakan mati. Senenge setengah mati mulga ape petuk Gusti Allah sing dicintai ape petuk swarga omahe sing dileboni
durung ganjaran-ganjaran merupakan kekayaan besok no akhirati. Begitulah gampangane ceritane. Wa kholasun lan bebas minasi jenis songko tahanan. Dia malah bebas, gak kena haram no dunyo sing gak karuan ngono, gak oleh ngene, gak oleh ngono, gak oleh. Yang banyak juru tahanan kaya apa? Gak nurut ya monggo nek pengen mlebu neraka. Silahkan sampean gak ana sing meksa. Walayah falan ora samar halu manapa tingkae wong aflata kang bebas man minas sijini sangga tahanan. Wis saiki conto sing paling penak uripna alam donya kaya ditahan wong mati berarti bebas teko tahanan. Wa khulialan den bebasno bainahu antarane man wa baina mahbubi antarane pira-pira kekasih man. Bila mani entan pokang ngalang-ngalangi wala mukadirin lan ora kang ngrepoti. Delok tah nek ana wong ditahan terus dibebasno, wah senenge setengah mati. Malah iso petuk keluargane, petuk kebu sapine, petuk omahe, senenge kaya apa. Ana sing luwih seneng sapa? Wong sing cinta Gusti Allah dadakan mati. Wis malah bebas iso petuk swargane, petuk malaikat-malaikate, petuk ibadah-ibadah sing disimpen pirang-pirang wulan ana ing donyane, wisuk akhirat bakal diserahno. Dane yo senenge. Saiki sampean kan saldo bendino. Ngumpulno. Bisane wis mati baru ditampa. Fahadha ai hadzal hal utawi kelah tingkah iku awaluma kawitaning barang yalqa kang tetemu ing makuluman sapa kabeh wong faroko kang misai man adunya ing donya akibah mauti sause matine man minasama bisa ngono ganjaran wal iko bila nombor siksaan. Begitulah model ini sama nangan-nangan sing dawa. Yaiku wong nalikane wis mati besok bakal nombor rong perkara. Siji nombor ganjaran sing gak karuan, loro nombor siksa sing dadi ana sengsara. Tinggal terserah saman percaya apa gak. Gak percaya ya tetep kenek. Percaya ya tetep kenek. Gak percaya neraka panggonane. Percaya swarga panggonane. Silakan dipati angen-angen sing dawa. Masya petentang petene ya ape mati ya kagian cekro. Kejupune petentang petene gak mati sampai umur 1000 tahun. Masih dokter pinter setengah mati matine ya padha ae. Ingin ane lo cerita ke umur 49 dokter nak mati. Iya dokter ke umur 49 mati. Tante aku ni mati sebab nopo kena paru-paru. Lewong dokter kok kena paru-paru. Aneh kau yang undangkan om piaman pantas. Lu nyata ni apa doai dokter yang mati umur 49. Saya sehat-sehat wayai. Tante ane mati berangkat ring kuburan kena paru-paru ni. Umpamane sampean kabeh enak-enak lho mati di depan mata fadlan apa maneh ama sanga barang ada kang nyediakno ing masapa Allah liladzina mare wong akeh istahabu kang bolo seneng sapa alladzina alhayata dunya ing urip ana ing alam donya al akhirat ngelalekno marang akhirati. Apa maneh apa mencolot fadlan amma sob a'adahullah li ibadih kang nyediakna huing mah ono fadlan yang podo ngisar duur gitu. Fadlan double fadlan kembar fadlan amma sob a'adah kang nyediakna huing mah sob Allah li ibadih marang piro-piro kaulane Allah as-solihin kang bagus-bagus kelakuane kabeh
Mima songo barang lam taro kang ora tau ningali, durung tau ningali hu ing ma opo ainun ganja ak ainun opo meripat. Walam tasmak lan durung tau ngrungokno hu ing ma udun opo kuping. Wala khotor ora tau den ora tau kumrentek opo ma ala kalbi basyare ana ing atine menungsa. Iki kabeh dawuhe Kanjeng Nabi lho. Opo maneh wong dadaan kelakuane apik jaman nok donyane ngumpulno kaapian ganjaran dadaan mati. Jare Kanjeng Nabi wong mau bakal kepethuk sesuatu yang belum pernah dilihat mata, belum pernah didengar telinga, belum pernah dikerentekno ati. Kaya apa ya mbuh besok asi dhewe swarga iku kaya apa ya mbuh. Samane ngene salah. Samane ngene salah. Swarga iku besok durung tau dikerentekno pikiran sampean. Ya. Saiki lan hanya untuk sindiran-sindiran. Mergo wong Mekah Madinah iku senengane banyu, gak tau petuk banyu mili swarga dicontokno. Tajri min tahtial anhar. Ana banyune mili kriwik-kriwik. Wis wong Arab petuk banyu mili, do petuk swarga. Lah saiki wong Jawa petuk banyu mili ngelundase udan gak mari-mari ini. Nah, iki anunya contoh tok. Semono tentang wedok dari biasa wong Arab senengane wedokan sing ayu. Ya dicontokno ngono. Besok kaya apa ya mbuh rasakno dhewe. Mungkin dhewe sampe kaya besok ku lanang wedok apa ana bedane sampe kaya sawangane. Kadang-kadang wah nek dadi wedok kaya apa? Soale dawuhe Kanjeng Nabi swarga iku apa sing sampean kerentekno besok salah. Kurang apike. Buktekno ya mbuh kaya apa besok. Manusa iku bahan bakune saka jarene roh milik Gusti Allah. Derajate paling dhuwur tandingane ora ana. Fa fadlan lan apa maneh amma saka ganjaran-ganjaran aada. Kang nyediakno ing mas apa Allah taala liladzina marwangake istahabu. Kang bodo seneng alladzina alhayata dunya ing urip ana ing alam dunya alal akhirat. Ngelalekno marang akhirate. Warodulan ridho sapa alladzina biya kelawan hayati dunya wat ma'annulan bodo tenang alladzina ilaiha maring dunya. Terus kaya apa? Wong sing rina wengi ngurusi pangkat donya sampai lupa daratan. Korupsi sampai gak karuan akeh. Wis donya brone gak karo omahe. Diapiki kebusapine diakei wis gak karuan ceritane baris tenang nok donyane diadakan mati. Kaya apa harus dipertanggungjawabkan. Sak semut budak hasilnya korupsi nyolongan harus dipertanggungjawabkan. Apa sing ditompo minal angkali songo piro-piro sikso wasalah silan rante wal aglal lan piro-piro belenggu waduru pilkijal macem-macem kainan wanakalan siksaan ya harus dipertanggungjawabkan. Wong Gusti Allah adile setengah mati. Kelakuane menungso harus ditanggungjawabkan besok. Menungso diceritani liwat nabi-nabi sing gak kena dihitungake jumlahe. Liwat kitab-kitab sing didonor ing alam donya gak karuan akeh. Lah kok dadakan gak percaya, salah sampean dhewe kadhe gak percaya. Gak ngerti salahe kadhe gak gelem ngaji. Gusti Allah bebasno sampean. Ayo silakan belajar. Kenapa ndak mau? Salahnya sendiri. Fanas al mokon jaluk sapa kita Allah ing Gusti Allah taala ayat wafa. Ing yen mundut Allah na ing kita muslimin hale padha Islam kabeh.
Nek karek ndonga-ndonga ring Gusti Allah, muga-muga diparingi dadi wong matine mati Islam. Wayal hakna nemuaken Allah na ing kita bisolihin marang wong kang bagus-bagus kelakuane. Kali ndonga-ndonga muga-muga kumpul karo wong-wong sing apik kelakuane. Kan sing gawe kabeh ya Gusti Allah. Katene aja peteta-petete kaya-kaya bener dhewe. Mundak Gusti Allah gak geduga. Wong apike kelakuane menungso mergo Gusti Allah sing nulungi. Aja kaya-kaya usaha saya bok mletemu kaya menungso. Kaya ketek pondok. Wis mati pisan. Walamat ma'ah. Lan ora ana kepinginan fi ijabati hadza doa dalam nyembadani kila dungo ila bikti sabi kubila kecupo lantaran usaha cinta mara Allah Ta'ala. Kaya apa supaya sampean bisa iso terkabul cita-cita sampean oleh derajat paling dhuwur no akhirate? Sampean kudu usaha kaya apa sampean supaya nok donya iso dadi wong sing cinta Gusti Allah, seneng Gusti Allah. Ya carane kaya apa liwan macem-macem torekot itu sarana supaya sampean iso cinta Gusti Allah, paling gak eling Gusti Allah lah, paling gak nek iso cinta Gusti Allah luar biasa. Iki torekot sing ape muktamar Pondok Sunan Derajat, torekot sak Indonesia, buka Pak Presiden, tutup Pak Wakil Presiden. 36 negara teko rene lho. Kan tepak. Kene peninggalane Wali Songo biyen satu-satunya yang masih ada. Iya. Padahal tuh usahane cepet masjid e cek mari nguri masjid kuwedi cek kamu tuang akeh. Ini punya tukang kulim telung agung langsung dengan pabrik tekel dataan murah no no. Wis jaro tukang no tekel sing apik. Jika kau nak kidul kurang apik ya. Lah carane kaya apa supaya sama iso cinta Gusti Allah? Ka iso kejaba ila bi ikhraji hubbi ghairi. Kejaba lantaran ngetokno cinta marang lianing Allah minal qalbi sang ati. Nah, sampean kudu iso nek njur ati sampean aja cinta liyane Gusti Allah, cinta donya brana pangkat dhuwur sak karwane. Ya mari cintane Gusti Allah melayu. Wong ge eling wis supaya sampean iso eling Gusti Allah carane kaya apa? Jeling-eling liyane Gusti Allah nemen-nemen. Eling-eling duwike, eling-eling pacare, eling-eling donya branane. Ayo lali elinge Gusti Allah gak ono. Sebab ditodong liwat wiritan-wiritan tahlilan, zikiran, istighosah. Dalah istighosah jadi politik no. Kanggo kepentingan donya. Politik kanggo supaya sampean iso mlebu swarga. Cek eling Gusti Allah, istighosah begitulah. Njuk tulung Gusti Allah. Dimanfaatno kanggo kepentingan gak karuan tingkah polahe menungso. Waqot il awaik angkul lima lan ngilangi gangguan-gangguan songo sekabeng barang siwalloh saliyane Allah minjahin songo pangkat dunyo brono wamalinan bondo wawatonin lan waton apa saiki tumpah darah jari saiki negoro. Dadi nek sampean kepengin iso cinta Gusti Allah, aja dik ngurusin nemen-nemen cinta dunyo. Sampean gila pangkat buyar berusaha supaya dadi petinggi sukses, dadi petinggi dilereni kepengin dadi bupati sukses, dadi bupati wis diterusno kepengin dadi menteri sukses, mari dente menteri mati bareng mati ditanggung jawab korupsi sak pirang-pirang. Aja enak-enak gepuki malaikat sampe elek gak karuan temen sampean. Wa malin wa matonin fal aula ta kang luwi utama iku antane bima da'ahu yen to ndonga sapa sira bima kelawan donga da'a kang donga bi kelawan mas sapa nabi yuna nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ayolah donga ajarane kanjeng nabi ditetepi.
Kaya apa Kanjeng Nabi ilkola krono ngendika sapa Nabi Yuna, Allahumma rzuqni khubbaka wa khubba man ahabbaka wa khubba ma yukribu qaribuni ila khubbika. Ya Allah, urzuk mugi paring jenani ing kula khubbaka ing cinta datang panjenengan. Kanjeng Nabi selalu ndonga, ya Allah, kula saman paringi dados tiang sing cinta datang panjenengan. Wa khubba man cinta datang tiang ahabbaka cinta man ka ing jenengan. Kula seneng datang tiang-tiang ingkang seneng datang panjenengan, seneng datang waline Gusti Allah. Umum wali songo teko nganut ae lah. Sampai kuburane diziarahi. Ku cinta ring sen wong sing dicintai Gusti Allah. Sopo? Ya umume sapa ngono wae, gak usah mentang-mentang nek kaya celeng ucul. Babi buta. Wahubiman lan seneng kelakuan-kelakuan yukor ribu kang markakan mani ing ingsun ila jannati kamaring suar ila hubi kamaring cinta jenengan. Ya Allah, saan paring kula dados wong sing seneng nglakoni kelakuan ingkang ndadosaken cinta dateng panjenengan. Waj'al mungkin ndadosaken jenengan khubaka ing cinta dateng jenengan ahabae luwih seneng ila ilaiya kanggone kula. Minal maik bait ngungkuli dateng banyu kang adem. Nah ikilah iki sing harus digaistighosah rina wengi, nangis tengah wengi, iki gak ana tandingan, iki susi sampean iso lupa daratan eling cinta Gusti Allah. Nek bengi diwaca dibayang-bayangno maknane karo artine. Ngene sampean kepengin dadi apik kelakuane sampe lupa segala-galanya. Iso dadi wong sing dicintai Gusti Allah, dadi waline Gusti Allah, wiritane ya iki. Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuni ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Iki kene sampean rubah dadi cara Jawa dadi istighosah supaya wong cek ngerti. Ayo sampean susun go. Saman carakno Jawa bahasane kaya bahasa Pak Sargono lho. Bahasa apa ngono ku? Sing iso kira-kira wong sing maca sembayang-bayangno, wahai Tuhan kami, jadikanlah aku manusia yang cinta kepadamu. Cinta pada orang-orang yang cinta kepadamu. Ora iso ditoto sing penak bari dibayang-bayangno. Nah iki donga sing iso ndadekno sampean dadi waline Gusti Allah. Tapi aku tu arti ni, karutan yang bulat dahai. Makai wang semua cukup penting amat oleh jumlah itu. Istighosah ini yang penting arti ni dibayang-bayang, bukan jumlah. Sece karu mau cokulhu jumlah. Mau cok fatihah jumlah. Niat ganjaran ni, iki bukan jumlah. Ikulah keliru ni wang-wang torekot rotor-rotor aku. Mau cok pirang-pirang ewu, tapi karpe gak ngerti. Kena geletakon sawan mau cok ngono ngerti artinya belas, gak ngerti. Gak podo lho, ini Asma'ul Husna kanggo sinare, tapi ini dungu-dungu ini iki kudu kanggo opo ya tujuane, gak ngerti maknane bulet. Ini pusate ibadah, pusate dungu, yonok kata-kata iki Allah marzukni ku hasili sembahyang poso kak karwane wal ghorot utai tujuane anna ghalabatar roja sak temene kuating arep-arep marang Allah. Indal mauti nalikane arep mati kok aslah luwe bagus. Apa mene wong ape mati nang gelem zikir kaya ngarep mau. Gak mari-mari wae ya padha kecanduan Gusti Allah. Sampai lupa donya brono sing ditinggal bojone ayu gak ngurusi pek tanggaku ya wis. Sing penting iso petuk Gusti Allah. Omahe apike kaya omahe londo gak ngurusi. Diwaris ya wis. Sing penting iso petuk Gusti Allah. Iku dungane ngarep mau iku. Iku Kanjeng Nabi sing ulangi donga sing paling apik niru Kanjeng Nabi lah jadi kakean cangkem. Kanjeng Nabi ngendika ngono ya ngono-ngono lho. Li annahu karna sak temene raja iku ajlab luwe narik lil mahabbah marang cinta marang Allah. Kene kapan ape mati gelem donga kaya ngono mau.
ya malah iso dadi wong sing cinta Gusti Allah, kecanduan Gusti Allah. Wa ghalabatul khauf utawi kuating rasa wedi qoblal maut sak durunge mati kok aslah luwe cocok. Siji karo saiki sik nom-noman kaya ngene iki sampean. Luwe apik akeh khaufe, akeh wedine marang Allah daripada rojae arep-arep oleh pengapurane Allah. Kok saiki kudu hati-hati. Siji besok nek asape mati. Lianau karena sak temene ghalabatul khauf kok akhrok luwe ngobong linaris syahwat maring genining kesenengan-kesenengan. Wa akma alan luwe jebol lima hambati dunia maring cinta donya anil qalbi sangga ati. Anil qalbi sangga ati soalé apa nek kapan sampean wedi. Wah. Lah kepate malih dadi wong selamat wong sepedaan motor alon-alon gak kaya mubengi anake sapa ya ngene iki. Dene ngaji ning gone TPI Brondong. Iki kelakuane menungso kaya ngene canom-noman sepedaan rempar baru ngaduk-ngaduk weng lan kaya ngono ku tiba kaya mati rasakno. Gak gelem nyimpang padahal grimis ndane gak grimis kan untung mubengi grimis. Gak grimis bucat kabeh wong paciran. Gara-gara nak tajung kota ugal-ugalan gak karan kene roh di musuri motoku sampai aku mulai jam wis dalu tengah wengi sek buwek ya anake menungso udan-udan engko ngene pedan motor gak karan tinggal polahe sampai mati gak rumong sendane nek trak motor mati kaya apa melet nang alam kubure ngumpakne mbokne kok gak ngurusi ta mesti kandhani kene tak kandhani. Polisi sing kebuangetan gak ngurusi jaru nak boncengan telu cekelen. Nah sepedae tahanan, engko didenda 10 juta nek gak denda gak oleh wedi. Lah diumbar nek polisi ne. Bocah boncengan telu-telu ugal-ugalan gak karep Malaysia ndak ada sama sekali itu. Polisi tanggung jawab. Aku nang Malaysia gak tahu petuk ngono boncengan telu. Gak tahu petuk sepedaan gak heleman. Gak percaya Singapura tambah nemen. Nak kene diumbar mek polisi ini kok. Jajal dicekel engko. Nang sepeda engko dikemposi bane lak kapok. Enggak usah repot kemposi bane pentile digowo kapok. Tiap ono boncengan telu, enggak usah di sel pentile dijikoke. Ngarep nguri wis tinggal gletak cek dirasakno ya. Lah wong ugal-ugalan gak karuan. Nah nek ngarepe polisi tak deloke bebas gak karuan. Gunanya apa bayari polisi ini modelnya kayak gini iki. Nek tiba mati. Wes saya Pak polisi cekel ya, boncengan telu-telu gak karuan iki lho. Wes gak peduli sekolah anak kene cekel ae, ini teman-teman ganti SIM nang sepedaan motor, jadi sungkan-sungkan kene. Masih sekolah ring Sunan Derajat nek boncengan telu ganti SIM cekel ae. Cek dadi apike kabeh. Wah musuhnya gak karuan ceritanya tak delok nang dalan wae. Iku cinta ring dunya. Walidali kalane krana mengkono-mengkono. Ora mengkono-mengkono aslah. Qoblal mauti aslah li annahu akhraq li nari sahwati annahu krana sak temene ghalabatullah akhraq lu ngobong li nari sahwat maring genining sahwat. Wa akmalan lu jebol li mahabbati dunya maring cinta dunya anil qalbi sang ati. Walidali kalanu korono mengkono mengkono aslah. Kolang diko sopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Layarmu tanah ojo mati temen sopo ahadukum salah suci ning siro kape. Ilawawa angin utawi ahadukum yuk sinum bagusakan ahadum adzona ing penyono birobi marang pengirani ahadukum. Kanjeng Nabi Muhammad ngendiko ojo pisan-pisan sampean mati kejaba sampean punya perasaan sing apik marang Gusti Allah. Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Gak peduli sak pirake dosaku mesti disepuro. Perasaan kaya ngene iki lho, kudu dicekel nalikane besok sampean kejet. Kejet ape mati. Dian buang nek penyakit kanker atis gak usah ditambah nolah.
Setelah wiritan wis sampe mati. Tek duit pirang-pirang gak nduloni. Luwe apik ki sedekah nang masjid, tukokno semen dengan langgar pondok madrasah luwe apik. Terus wiritan sampe mati. Wah, hebatnya setengah mati ku pengeling. Ana waqala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah ngendika ana inda dzanni abdi bi falyadzun nabi masyaa. Iki temenan pusat segala-galanya iki. Dawuh Gusti Allah siji iki kepedoman macem-maceme gak karuan. Saman kudu iso ngembangno dawuh siji iki untuk macem-macem jurusan. Iki pusatne saman gak iso ngembangno iki gak iso dadi wong makrifat saman. Gusti Allah ngendika ana utahe ingsun Allah iku inda dzanni abdi manut marang penyanane kawulaku bi marang ingsun. Gusti Allah ngendika aku selalu manut marang penyanane menungso marang aku. Falyaduna becik nyono sapa abdi bi marang ingsun ma ing penyono-penyono sak kang karep sapa abdi silakan menungso nyono poring Gusti Allah. Nek nyono Gusti Allah kereng ya kereng, nyono gak kereng gak kereng. Lagi sampai teruse dadi barang-barang mandi. Nek wong punya anggapan wah nek aku berobat rempak dokter iku bakal waras, ya Gusti Allah bakal paring waras. Bahkan sampai kelasi wah keris iki mandi lantaran aku duwe keris iki bakal diparingi Gusti Allah sugih donya pro. Ya ya temenan. Tapi sing gare perkara nek nyono nelek, waduh ngene desa kene akeh toyo sing nyolongan duwe. Ya temenan. Zon niku dadi aura-aura sing luar biasa padha karo pemancar. Dawe kak podo mek ngene iki. Podo persis radio iku apa jarene pemancare. Televisi kok apa jarene pemancare. Tak ngono. Saman petek TVRI muni TVRI, TPI muni TPI, radio juga begitu. Persada yo ngaji amene. Ronggo ati yo lain lagi nyanyian. Itu pusat segala-galanya loh. Nih saman otak urip dengan dawe Gusti Allah ana inda dzanni abdi bi sudah cukup untuk macem-macem gak karuan. Tapi ini uteke urip, nah wong utek mati cowah gak kena dikandani pelunga pelunga kaya kebu piaman. Iya iya kebangetan diutek diurip bila uteke menungso menungso iku pusat itu. Awas engko diangen-angen sampai di elmono alam lho, sampai di elektrono dawuh Gusti Allah urusan ilmu alam lho. Elektro dene nelpone kok apa jare nomere lho senajan padha tilpune. Walamma hadirat nalikane hadir sapa Nabi Sulaiman, sapa Sulaiman lho bukan nabi, sapa Mbah Yai Sulaiman At-Taimi al-Wafat nekani al-wafat walama hadorot Sulaimana ing Sulaiman al-wafatu apa mati Sulaiman At-Taimi nalikane ape mati. Kala ngucap Sulaiman libni marang putrane Sulaiman ya bunayya anakku anakku nak aku ape mati nak hadis ni nyeritanono sironak ni ingsun biruhosi kelawan kemurahan kemurahane Gusti Allah. Aku saman ceritani nak yo tentang kemurahane Gusti Allah, kasih sayangi Gusti Allah. Ojo diceritani sing abot-abot kerengi Gusti Allah. Wadkulan rangno siroli mare ing suaroja ing arep-arep. Aku saman ceritani tentang harapan-harapan diampuni. Ojo diceritani neraka siksa mundak medeni. Hatta alko senggon tetemu ingsun Allah ing Gusti Allah. Ala husni dzanni ngatasi badku sing penyono piye marang Allah. Sampe ngaku sowan Gusti Allah mati dalam keadaan duwe nyono apik karo Allah.
Wa kadzalika lan kaya mungkono kauluhu lamma hadarat nalikane nekani Ats-Tsauri ing Imam Sufyan Ats-Tsauri al-wafat apa mati. Wastandalan rekoso to banget sajaza wong ngersulane Tsauri. Jamaah moko ngumpulaken Tsauri al-ulama ing para kiai-kiai. Haula ono kiwa tengening Tsauri Arjuna padha arep-arep nyeritakno arep-arep sapa ulama wing Tsauri. Para kiai-kiai sing kereng-kereng gak ditekakno, kiai sing ramah tamah sing serangane cerita tentang swarga ganjaran dikumpulno kongon cerita. Wae politik sing kereng-kereng wae iku apa maneh. Wae kepengin dadi DPR gak ojo dek marek-marek, ngari ngiling-ngiling nang donya ngene. Ati nek wong wis sakjane nek ana wong sing senengane donya brono gak karuan nek ana ampe mati aja marek-marek mun anggare ngiling-ngilingi. Dolek wong sing kere-kere, sing ramah tamah. Wong sing bangsane Pak Camat, Pak Bupati gak usah. Nunggone ampe mati tambah eling donya engko. Gak eling mati, Pak Inggi para nyingkreh dhewe-dhewe paling wak mudin. Bangsa sing ngono-ngono iku, iku carane begitu. Lah ampe mati tunggone polisi. Campur abri buyar malah kaya-kaya ndak mau mati no. Ojo wong ape mati ditunggoni wong sing ramah tamah bila lo Pak Yai sing ramah tamah sing nunggoni keluarga sing kereng-kereng nyingkreh ojo le parek-parek ngarai molo apa mana mungsoi ojo pisan-pisan wong ape mati mungsoi marek-marek soalnya mana petuk mungsoi mangkele hati ndadian mati ini mati elek. Juk sepuro nek wong ape mati ojo. Iku berbahaya iku. Padahal wong ape mati kejet-kejet dadakan roh mungsa ya metotok male mati ne mati kafir dadine. Dadi mungsa-mungsa ojo nganti marek ring mungsa samane ape mati sakno. Malang jauhi. Sepalang dongakno bae. Mundak gare molo. Berbahaya wong ape mati diparani mungsa iku. Mangkle teko matine teko bubrah wa tamat kalimatu rabbika delok ta critane lak ngono kabeh wa qala ngendika sapa Ahmad bin Hambal radhiyallahu an ibni marang putrane Ahmad bin Hambal indal maut nalikane mati ulkur nyeritano no sira limare ingsun Allah bareng cerita-cerita Allah di via kae dalam Ahbar ar-Raja utahe Raja wa khusni dhanan bagus yang penyono wal jari Imam Hambali ngomorin putra-putra enak nalikane aku ape mati ceritano sing enak-enak ya sing seneng-seneng tentang swarga ganjaran kemurahane Gusti Allah aja diceritani sing angel-angel iki lah babi tak critakno mau kudu dijogo nek ana wong ape mati aja pisan-pisan mungsa ding digethingi mara mundak dadi malapetaka wis jarno wis kadung. Wes sing diseneng-seneng itu sing oleh mlebu, tapi sing digethingi mungsuh aja pisan-pisan diparekno. Senajan alasan api njuk sepuro, mundak dadi molo, dadi matine mati mangkel mlebu neraka. Wal maksud te tujuane mingkuli min dalika sanga mengkono rojak lan husnidzoni. Kenapa sih wong ape mati kok dipethukno wong-wong sing disenengi? Aja dipethukno wong-wong sing digethingi. Diceritani tentang husnudzon nyono apik ganjaran apa tujuane iku ayu habibah ento nyenengaken sapa wong Allah ing Gusti Allah taala ila nafsi mara awak dhewe ne wong supaya cek eling Allah atine cek seneng gak mangkel senajan ape mati. Walidari kalau nukur nemu kon al maksud tujuannya auha paring wahyu sopo Allah ila Daud maring Nabi Daud alaihi salatu wassalam an habibni ingin to nyeneng no sironi ing ingsun ila ibadi marang piro piro kaulaku. Gusti Allah ngendika Daud temenan yo cerita nono menungso menungso supaya so seneng Gusti Allah. Ojo menungso diceritani sama yang dati anak menungso geting Gusti Allah. Nabi Daud dia takon fakola Daud bimada lantaran opo suwiji-wiji bimada kola
bi antadzkur lahum alai. Bimadza iku kan satu gadok. Ya bimadza mestine sing bimadza aikultu. Bimadza aikultu. Lantaran apa ngendika ingsun lah Gusti kula nyeritakaken dos pundi carane bi anta kola ngendika sapa Allah. Bimadza aikultu kola ngendika sapa Allah. Bi anta dzkur kelawan yento nyebut-nyebut to nyeritakno sira lahum maring mari-mari ibadi ala impira-pira nikmat ingsun wa na'ma ala impira-pira nikmat ingsun. Ya carane akalmu kaya apa lho Dawud? Critanono menungso kasih sayangi Gusti Allah, kemurahane Gusti Allah supaya menungso iso seneng Gusti Allah. Aja diceritakno tentang siksa, siksa, siksa. Ya malah keplayu wong Tuban gak ana sing mara. Moko diceritani sing kereng-kereng tok. Iku tugas kiai kudu iso bagaimana supaya menungso iso seneng Gusti Allah. Ceritani macam-macam cara. Kila dawuhe Gusti Allah ring Nabi Daud. Fa idzan nalikane kaya mengkono auhallahu. Anik Gusti Allah ngendika kaya mengkono iku ada ngomong ring sampean kabeh lho para kiai-kiai. Ayo critakno ring para menungso kaya apa carane menungso iso-iso seneng Gusti Allah. Aja diceritakno sing dadekno menungso gak seneng Gusti Allah. Wa ya tu sa'ada utahe noto keng kabejan iku ayamu utahe to mati wong muhibban khali seneng lillahi mara Allah. Wong sukses yaiku wong mati dalam keadaan cinta Gusti Allah. Wa inama tahsulan bedene hasil al mahabbatu apa rasa seneng bil ma'rifati lantar ma'rifat. Kaya apa supaya seneng Gusti Allah kudu makrifat kenal Gusti Allah. Bagaimana carane makrifat ya kudu ngaji, wong ngaji gak tahu mergawe rene wengi. Lali awan lali bengi, awan kepanasan bengi kudan kok sugi wong gak tambah kiri ganti apa-apa. Menungso menungso. Ngono kok dilakoni salah sampean sendiri. Wa bi ikhraji hubbid dunya kelawan ngetokno cinta donya minal qalbi sang ati hatta tasira sehingga dadi opat dunya donya kun luas sekabeng donya kesijini kaya tahanan almani kang nyegah minal mahbubi sang barang kang den cintai. Berarti menungso dikandani menungso mboyo aja cinta donya donya dudu omah sampean. Ndung ape kabeh sampean tinggalno gak ana sing digowo. Kok diruwangi petentang, petentang gak karuan critane. Sampai lupa daratan. Walidzalika kono mengkono mengkasi jeni donya kaya tahanan sampean roa ningali sobat tu solihin setengah wong kang bagus-bagus kelakuane. Amba Sulaiman ing Abu Sulaiman ad-Daruni fil manami ing dalem turu. Ngipi petuk Abu Sulaiman ad-Daruni ceritane wong apik kelakuane setengah mati. Wow teh Abu Sulaiman yati rumah bur Abu Sulaiman. Numpak pesawat rono rene no alam kubure. Fa sa'ala moko takon ba'du sholihin ing Abu Sulaiman. Faqala Abu Sulaiman al-ane dalam saiki aflatu bebas ingsun. Mbah Sulaiman sampun kok iso mabur numpak pesawat kesana kemari. Senenge setengah mati. Oh, aku saiki wis mati bebas. Aku pian nok donya ditahan, gak oleh ngene, gak oleh ngono. Saiki siji ceritane aku wis bebas saiki. Ya foya-foya nok alam kubure senenge setengah mati, wong paling seneng nok alam kubur oleh kiriman-kiriman ganjaran. Mergo ngamal jariyae sak pirang-pirang. Falma asbaha nalikane isu-isuan sobat tu solihin. Sa'alamu takon bak tu solihin anil sali songo tingkai tingkai Abu Sulaiman. Barang esok-esok tak aku ibu kepetuk mbah. Abu Sulaiman ad-Daruni numpak pesawat senengnya setengah mati. Kayak apa ceritanya saiki?
dadaan fakila den dauno lahu mare mbak tu solihin. Lho sampean mboten kepireng ta? Inna usatamna Abu Sulaiman kumata mati Abu Sulaiman al-Bariha ing dalam mau bengi. Wau dalu sedo. Aku ngipi prasaku numpak pesawat mlebu swarga. Dadaan mati mau bengi. Itulah ceritane wong apik kelakuane iku nek kapan mati senenge setengah mati. Babud dawa alladhi bihi dah ganti sisine. Al-Faslul Hadi wassalasun utai pasal kang nomor 31. Bismi ta'ala in dalam asmane Gusti Allah Latifun. Ikilah pusate ya Latifu ya Latif Asmaul Husna disingkat dadi loro Rahman Rahim. Rahman Rahim disingkat dadi siji ya Latifu ya Latif. Dadi ya Latif kaya singkatan dari semua Asmaul Husna. Nek dikai saranan dungo tentang kasih sayangnya Gusti Allah luar biasa. Ada utai kila Latifun asmane Allah Latif paling laris. Al ismu iku asmane Allah. Utadi langsung ada al ismu ya nak. Saru ini jabangan cepet oleh den sembadani. Khusus elita frijil kurup kanggo ngilangaken piro-piro kesusahan-kesusahan atau kerepotan-kerepotan fi auqati syada'i dalam piro-piro waktu kesengsaraan. Mestine keadaan kaya ngene iki Indonesia mbulet kecelakaan keblaen rugi sing nandur pari wingi tak delok iku yo apik-apik nek gone telung agung kono. Lah kok kena wereng iru weng kabeh iya ya padahal parine apik setengah mati. Karek panene dipangan wereng perayaan. Wet mboten tek kabeh. Sis goro ya kaya ngono. Lah medene wiritane sing paling tepak ya Latif ya Latif ya Latif. Iso ngetokno sinar aura putih setengah ijo. Iso ndadekno menungso putih kanggo keapian tata kramane ijone kanggo gemah ripah loh jinawene dike jamaah jamiah. Wes lan cocok apa Latif apane zikron kanggo zikir lil masjunin kanggo wong sing ditahan-tahan kabeh wong sing ditahan cek oleh remisi cek oleh potongan-potongan juru tahanan wiritan ya Latif ya Latif ya Latif. Wal maksurin padha wae lan wong kang ditahan ditahan kabeh waman istadda lan wong kang rekoso to banget bi kelaman marodono apa penyakit wong sing kena penyakit gak waras-waras sampai frustasi mati gak mati waras gak waras. Nah balik noreng Gusti Allah liwat wiritan ya Latif ya Latif ya Latif. Pas iku fi dunya klebu fil akhirat ya klebu. Balik noreng Gusti Allah sing maha pengasih maha penyayang maknane Latifun. Wa mangkana maghuran wong kana kaono man maghuran uden pakso tahta sultanin jairin nono ngisore penguasa kang nyeleweng. Wane ono wong wong sing untang-untang kaya biyen jamane buah binsa. Leku wiritane cukup ya Latif ya Latif kok apik dewi-dewi wong sing kudu ngampleng maring ngemai rokok sampean wis gak sita kampleng kan kayak rokok ji samsu matur kasun au sultane uta penguasa tab u au sultanin kok dia tahta sultanin jairin au sultanin tab u ai jair penguasa sing wateke untang-untang
Kudu ngampleng wiring sampean, sampean pletar wiritan ya latif, ya latif, ya latif. Ngono apik dewi-dewi. Wong sing kerengis setengah mati malah dadi kanca sampean yang sejati. Ono-ono kene biyen duwe wah penggede nok ngene kecamatan kene kawerengis setengah mati sakno dikamplengi. Pak ya latif dadi wong sampai saiki sik apik karo aku. Oh kok emang dadi gak iso pisah kaya-kaya padahal biyen waktu dadi penguasa kerenge gak kaya menungso. Nah dilawan di kampleng sampean salah kene tak ya latif ya malah apik karo kene. Kabeh dipisah di kampleng kene malah dikek rokok biyen. Manutai sopan aksara ku ngake-ngake man zikro ing zikir latif kholas somongko selamat man mendalika somongko nomuk sultanin jahirin wong sing ngake-ngake wiritan ya latif ya latif bakal selamat teko macem-macem gangguan-gangguan wong angkara murka wail kulan zikir biik lawan latifun man sopa wong kanaka ono ismu sopa arani maniku soleh ono wong jenenge soleh nang wiritane ya latifu ya latifu ya ya gelis ae munggah pangkate malah dadi wong sing apik kala ono jenenge soleh ngene wong wiritane ya latif ya newe do solihah wiritane ya latif walaulan kudu ya latif minal atas songo hitungan ping 129 latifun di itung lam tok yakfa 129 wawaw te adat adadun mufardun iku itungan kang ijen mustatilun kang dowo mbak dahu sause asalas bisalasin wa arba'in adat asalas miyak tabak iku mbak dahu asalas telu bisalasin wa arba'in lawan patang pulau telu wawaw te adat unagisun kurang ajau te itung bagiannya adat iku ono patang pulau walu tusiru isyarah patang pulau walu ilal wali mare asmane Allah al wali lima krono barang filutwe yang dalam kasih sayang minal wilayah songko kekuasaan ilas ismin mare asmane Allah mubdiin mubdi dat kang awiti lima krono barang fikain dalam mubdik minor songo bali ilah hukmil fitro malih hukum asal kedadiani wis jadi jumlah ini dihitung itu latifun 129 laktok yafa itu 129 jadi ini saman buta opo-opo dirialati setengah mati carane diwoco 129 ping 129 pukul 23 waktu Indonesia Barat. Informasi waktu siap, ini dipersembahkan oleh produk-produk herbal pilihan yang berkualitas Manjur, Hemat, dan Mujara seperti Vipro, Aviafit, Aviapro, dan herbal-herbal pilihan lainnya. Ini songilang ya, dungo songilang. Tahun praktek nobian zaman tahun biro itu, pengen songilang. Suwe nih pitung dino moco ya latif ya latif benping 129 ndonga ya Allah muga-muga paringi iso ngilang gak iso bali ring donya sik kapok sampean sampe ping 129 suwene sekitar 3 jam luwe saithik pokoke nek buta apa-apa sing pengen kasil saknalika samun moco ya latif ping 129 ping 129 ben ping 129 ndonga apa sing dikarepno ndungane gak iso cara jowae wa min sama ora-orae kono-kono wa min sama ndi mo adadu al awal arae mengkono-mengkono ndi ta adat no sama il adat mata ada tu tai hitungane latif al awal kang kawitan bisa lasin iku telu wama asma'u hurufi antamate asmane hurufi latif
iku fatu siru mongko isyarah opo asma'u hurufihi ila ismi mana asmane Allah mukbilun wa hadhihi ta'kila sifat-sifatu murabbi'i kumodele gambar segi empate wifike latifun no ngiringani wa'lam ngerti o siro anna hadal isem saat temen ikila asmane Gusti Allah latifun lahu kedua hadal isem khawasun teh khasiat jalilatun kang agung fi tafrijil kurub yang dalam ngilangi piro-piro kesusahan-kesusahan pokoknya asmane Allah yang paling cocok kanggo ngilangi macam-macam kesulitan kerepotan yaiku latifun apa mana fi awqadi syada'i dalam piro-piro waktu kesengsaraan waya kepelaib gede iki biasa ini ul apa dino-dino ini waya baratan wong miyang gale popo ting plongo ganti duit ganti apa gak kelem piro-piro wiritani ya latif ya latif walayudhofu lanura dan kumpulno ilaihi marang hadal ismi apa ghairu liani hadal ismi asmane Allah yang latif gak patek duwe bojo siji ya Rahman ya Rahim ya Jabar ya Qohar ya Fatah ya Razak ya Latif ijen gak di bojo yes gak bojo-bojonan ini walayudhofu ilaihi ghairu siji kan asmane Gusti Allah sing liya ana bojone cak-cakane dewi-dewi ya harus muncul min athari songo labet-labete latif ya hadal ismo al ujubu keanean wah ya latif ini dikewiritani songo tokno keanean-keanean yang luar biasa apa ae hubungannya walayat kulanura zikir ing latif man sapa wong tawallahu bisayin fi nafsihi tawallaha bisayin fi nafsihi au badani illa zala fi asna'i dzikri walail kuruhu man tawallaha bisayin tawallaha kang iku coro walu kang gandrung sapa maneng nawalah mana gandrung saking cintai saking senengi sampai kaya tergila-gila bisain kelawan suwi-suwi finasiin dalam amak dewi neman au badanu ta amak iman illa zalanging ilang apa syik fi asna idhikin dalam tengah-tengah yang zikir ayo ini ono wedok-wedok sing tergila-gila pacari sampai lali pak mbok nih gak kena dikandani gak kena dieling no mentang-mentang nek dikandani supaya cek lali wiritan ya latif ya latif ya latif nek ping 129 ndonga ya Allah muga-muga kula sampun paringi lali dateng pacar kula pacar sing mbeling gak kaya menungso maca maneh lali-lali engko wis gak pacar-pacaran pengen ngaji maneh kapok sing lanang ayo ndukuk nonton kongone segoro kidul karena gunanya dilabrak lah ya latih buyar diwi-diwi semuanya tentang urusan cinta dunia Bruno sampai lupa daratan walayat kurlan ora zikir hueng latifun ahadun sopong suici finasi yang dalam finasi kang iku yang dalam jiwane ahad amrun azim utai urusan kang agung ilawa musila angilan den lahu dzalikal amr ilawa musila lahu dzalikal amr fi khalwati den katokno lahu mare ahad apa dzalikal amr mengkono-mengkono perkara fi khalwati dalam waktu nyepine ahadun mau nalikane sampean punya tujuan sesuatu yang luar biasa kepengen kasih lho posing dikarno saman wiritan ya latifu ya latifu ya latif saman bayang-bayang no apa sing saman karep engko lak saman diparingi pituduh liwat ngipi liwat apa oh carane ngene carane ngono iki nek saman kepengen menemukan sesuatu yang luar biasa
wa aqbala alaihi lan madhep ing atase wa albala alaihi dzakiru madhep ing atase dzalikal amr adzakiru sapa wong kang zikir pokoke ya latif kena digawe macem-macem sing luar biasa wa wa yulahidu tilkal kaifah wa wa utawi dzakir ku yulahidu ngawasi utawa ngerti sapa dzakir tilkal kaifah mengkono-mengkono cara ila wa syahada angin lan ningali dzakir ha ing kaifiah wong sing kesulitan macem-macem iki kaya apa yo mergawe ngene kok gak tepak mergawe ngono kok gak tepak urip donya pisan kok kaya mengkene kedadiane saman njaluk ring Gusti Allah riwi liat wiritan ya latif kok menemukan jalan keluar. Oh sing cocok kono jodol bakso cung dol soto ae kono nok kono panggonane menemukan jalan liwat ya latif iku nek wong kepepet bingung gak karuan kepengin oleh pandangan ring Gusti Allah aman wiritan ya latif dengan niat njaluk kebuka engko lak moro-moro mbuh dalane kaya apa liwat ngipi apa liwat dikandani kaifatan jali illa wa syahada kaifatan jali kaya apa pertel atau jelas apa-apa kaifiyah malah weleh-weleh kaya saman diulangi watan mahilu lan lebur cara saiki apa kaifiyah moro kesulitan-kesulitan saman moro ilang kabeh karek padangi falayaku makomi wabakiyah syai'un yarhanahu wafidha falayakumu mongkora ngadek sopo zakir mimakomi songko panggonan ngadeking zakir wabakialan kari syai'un apa swiji-wiji yarhan kang asal yarhana malah gadekno ya yarhan kang nguatirno atau medekno apa syai'un duing zakir durung adek toko wiritane ya latif wis ana jalan keluar moro-moro oleh pituduh lho dadi ngono sejatine ing perkara babikulah wa fi dzalika dalam mengkono-mengkono latifun asrarun taipiro-piro rahasia-rahasia badi aton kang indah rahasia sing luar biasa nok dawuh iku ana pare asmaul husna latifun wis iku dicekelan temenan latifun wiritan sing luar biasa kanggo njaluk apa sing saman karepno benping 129 ndonga benping 129 ndonga apa sing saman karepno wa billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.